Lontang Pangarso. Nunggi wonten ingkang dawuh. Sinuwun, ingsun tampa sira ngunjukake pangabekti ana ing pisowanan dina. Nunggi. Kejaba adat saben menawa sira sowan uga ngunjukake pangabekti. Nunggi. Ora kaya ning pisowanan dina iki. Nunggi mila dalem estimewaken. Iya. Sok-sok ingsun rumangsa ribet menawa nampa unjuk aturi ros werna-werna nganggo tembung sing ingsun ora bisa nampa. Inggih mekaten sinuwun. Atur dalem wonten ngersa dalem sinuwun. Niki sampun dipun agem ribet, cancut. Menawi ribet cancut sinuwun. Iki ora ribete wong agem kampuh utawa nyampingan lho. Ribet kados pundi? Ribet nggone ingsun menggalih. Sirahku wis ingsun wisuda dadi patih. Nunggi. Nanging solah bawa tetembunganira watak wantunira kaya dudu werangka utawa patih. Nunggi. Nanging won sampun wonten Jawi menika sampun lokipun sampun patih sanget. Iya. Sebab kula menika menawi bibar sowan menika celana menapa nggih mbon santun. Dados wonten pundi-pundi tetep ngaten menika kados pisowanan. Iya. Saiki prayoga no anggoniro ngadep ya. Inggi, sendiko. Nurawidaya. Kulo. Nurawidaya. Kulo sinuwun. Moro
prayoga nanggonira ngadep. Tri dateng sendika namung keparenga kula ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk ngersa sampeyan dalem ingkang sinuwun Surya Wahono. Pangestu ningsun wae tampanana. Sanget ing pamundi kula sinuwun. Dipati Nurya Pangarsa. Yo. Sira kang ingsun pasrai. Nata prajurit ing teraju mas kene. Tri. Triye palapuranira Nurya Pangarsa. Pangestu dalem sinuwun. Sedaya mboten wonten ingkang sami ngliwaken dawuh. Sami nindakaken kewajiban piyambak-piyambak. Mila perlu kula ngaturaken sembah pangabekti sinuwun. Ingsun tampa palapuraniro lan pangabekti niro. Wong pangestu ningsun bae tampanono. Nuwun sak kelangkung pamundi kula sinuwun. Tumenggo ngajarwan. Kula sinuwun. Sira senopati ningsun ing traju mas kene. Nalihi, dina iki sira ingsun pundhut isawani. Bakal ingsun pundhut atur tetimbanganira. Perkara kang wigati kang ingsun penggalih dina iki. Nali sendika sinuwun. Lontang pangarsa. Dawuh sinuwun. Pisuwanan ngarep sira ngunjukake ana negara kang durung manungkul ana ing Traju Mas. Noniki, negara anyar. Noniki, ratune wanita kang ora ngestokake dawuh timbalan ingsun supaya caos glondong pengarengan. Noniki, iku negara ngendi lontang pangarsa? Namung ingkang adi kula dereng munjuk ngersa dalem. Nggih menika ingkang nguwatosi sanget abdi dalem rinten kelawan dalu mboten saged sare sebab penyare kula niku namung ngemut-emut praja inggal ingkang nami Jagonegoro. Oh, menika. Iya, menika. Wis ora susah kok. Dados ingkang kula aturaken ngajeng gegirisi sanget sebab menika ingkang jumeneng wanita ampuhipun kagilo-gilo menawi praja dalem Traju Mas sriki menawi mboten sami ngrembak sedaya mangke mindhak kalenggonata kediyemen sedaya nara praja mboten menggalih mangke kedrawasan sinuwun. Nyurisa iki pamrayoganiro kepriye lontang pangarsa? Nah, menawi kersa unjuk dalem. Ya, monggo ya, ya. Sami dipun penggalih, iki sami dipun lurugi kemawon supados mboten gedangon sinuwun. Mangke mindhak selak gedalu. Sinur. Gedalu warsa. Ah, warsana. Iya. Sinur. Iya. Nurya Pangarsa. Nuri kula Bu. Unjuk ature Patih Lontang Pangarsa supaya ingsun ngrekake wadyabala ngebuk negara anyar. Nggih. Pamrayoganira kepriye? Ih. Kula namung nderek dawuh sampeyan dalem sinuwun. Menawi kadhawuhan kula ingkang dados senopati, ih badhe kula lampahi. Apa prajurit sekira wis cuma wis ora ana kang nguciwani Lontang Pangarsa? Nggih, sampun cekap. Sinuwun. Kula pitados dhateng aturipun Ki Patih Lontang Pangarsa. Iya kepriyan? Awit sak samunipun negari dalem niku wonten Patih Enggal Lontang Pangarsa. Kawula saged ayom-ayom tentrem sami nyengkuyung adeging negari Traju Mas. Mila kadhar kemawon aturipun dipun gebak peperangan Lontang Pangarsa. Dalem banjur kira-kira sapa kang pantes ingsun patah nindi wadyabala ngluru kono ing negara anyar iki? Inggih. Menawi ingkang pitaya lan pengin dipundhel menika inggih namung abdi dalem Patih nanging menawi kula ingkang badhe ngluruk wonten menika Jagonegoro lajeng praja dalem mawut iya tapi kocar kaciran iya iya menawi wonten parang muka sewanci-wanci menika sinten ingkang badhe mbeteni iya usul dalem sinuwun menawi kepareng inggih namung Pangeran Putra Dalem. Oh, Nurawidaya. Nah niki. Iya iya menika pitados sanget. Nurawidaya. Paring pangandika sinuwun kaya ature Patih Lontang Pangarsa. Dina iki sira ingsun utus ngluruk ana ing negara anyar.
Kang saiki durung manungkul ana ing Trajumas. Inggih. Iriten wadya bala Trajumas sak cukupe tindakno wat. Dawuh timbalan ingsun. Sinuwun, sinuwun. Keparung munjuk lepat nyun pangapunten dalem sinuwun. Kepriye tumenggu ngancarwan? Kula nayogyani dateng aturipun pepatih dalem. Nanging menika ngingi kagebaking perang. Nanging menawi senopati perang boten pantes putra dalem Nurawidayat kok ngluruk wonten ing Jogonegoro. Kathah senopati kraton Trajumas. Mbok kula ki mau ning dados senopati sinuwun. Anjarwan. Kados pundi ki Pati? Rungokno pengucape ingsun. Iji, kados pundi? Ya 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 ya. Usul ngersane sinuwun kaya ngono kuwi ora pantes. Mboten pantesipun kados pundi? Nah, hak wewenang ing liyan. Kuwi rak patih sing usul kaya ngono. Kuwi atase senopati. Mendeketi. Munjuk dhewe ngersa dalem Kang Sinuwun kuwi ora bener. Kabeh-kabeh kuwi hak patih menawa kedah kula langkung panjenengan Rejana Pati. Kowe celuntangan aturmu. Anjarwan, kula sinuwun. Ya wis. Mbok menawa dina iki prayoga yen sira ngestokke dawuh timbalan ingsun lumantar Patih Luntang Pangarso. Oh, menika menawi kadhar menawi mboten sumangga kersa panjenengan. Di dalem kula menawa sampun milih lan teliti tipan sesengkang badhe saged nelokaken menika raja. Iya iya. Iya, pancen rawasan. Sasaipun kemawon alung ingkang adi kepatihan kula. Iya. Menawi putra dalem menika rupi bagus kaping sepindah. Kaping kalih kadigdayanipun inggih linangkung. Iya. Nah, menika saged werni kalih sinuwun. Iya iya. Senajan ta. Iya iya. Senajan to peperanganipun mangke saged kesesar putra dalem nanging tesih serep kawontenan rupi gandeng rika menika raja putri semerep endahing warna menika saged ugi njih lajeng kyuyun sinuwun. Ya wis ngono Luntang Pangarso. Pokoke njuk aturira ingsun tampa. Ya niki Nurya Pangarso. Lan tumenggung Anjarwan. Kula sinuwun. Sira sak karune ingsun parengake. Ngirit wadya bolo ngetut lakune putrane ingsun Pangeran Nurawidaya. Eh, niku Nurawidaya. Budhal dina iki ingsun sampun nyuwun pamit. Iya, sampun nyuwun pamit. Nggih, pamit. Pangestu kula kemawon penjenengan beto nggih, sedaya mawon nggih. Kanjeng Adipati Nurya Pangarso, kepiye adi temenggung? Panjenengan niku rikala wonten pisuwanan kok inggih mboten muncul kersane pening Kang Sinuwun Surya Wahono. Wah. Aku ki wong wis tuwa. Dadi nek aku munjuk atur ora tak teliti luwih dhisik klera-kleru. Ning gumunku ngene Anjarwan. Kados pundi Kanjeng Adipati? Patih Luntang Pangarso ki durung sepirwa anggone labuh labet ana ngersane Kang Sinuwun Surya Wahono. Niki. Ning kenang apa anggere Luntang Pangarso ki matur mesti dijar atuh. Menawi ngaten nika kados dene kula Kanjeng Adipati. Kula menika gumun dereng dangu.